Langsung mawon. Oh, enak. Oh, remene sacet ngono nggih. Oh iya. Nggih. Bareng-bareng Cahyo Nuswantara. Sembah nuwun warga masyarakat Kampungbojo, kula aturaken kepada panjenengan sedaya, mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki kang barokah melimpah. Siapa Doro Ratri mung eling manis ati sedyaku iso duweni marang sang Hyang Sulas monggo Rasa kangen anglim putih bulan kasih saksi bayane datang berlencani janji sebayang Nuswantara iki Didi bisa napa kok latur jumeneng wong ayu tresno kinarya dapa susah jeroning batinku bagus antem rasa hatimu tresnaku tulus jroning aku runi banyu segara rasaku ra bakal sena senatilan nyawa oncat saka rama wis tresno rapi suci bersama juga dengan Mbak Dewi Channel YouTube Desa Dewi ono pesanan ayo pacarnya siapa Doro Ratri mung sih ati sedyaku bisa duweni barang sang Hyang Sulas sika rasa kangen angin putih bulan hati saksi bayane datang berlencani janji sebanyak bagi sebanyak wong ayu tresnomu kinarya dapa susah jeroning batinku rasa hatimu tresnoku tulus jroning kalbu banyu segara rasaku
matur sembah nun sangat. Luar biasa Nggih. Bapak Cahyo. Sauntawis kula raos sampun cekap. Oh ngoten. Oh ngaten Pak. Kula wangsulaken. Setunggal mawon. Kok namun setunggal Pak? Nggih. Ah, mboten sekecok. Setunggal. Sangklir Pak, setunggal. Setunggal. Gentian karo kancane. Oh ngaten sinten malih Pak? Diratani nggih Bapak. Ya, Pak Pak. Babin Kam.